Matur nuwun. Nek kembang anakna. Mbak Eni Jo. Indeng. Indeng. Wah, iki dhek Pak undangno keren, Pak. Ora til lila mbok kondhong, aku ya kudu kondhong. Aduh. Sugeng dalu Om Jola. Dalu sayang. Nggih. Pawartosipun sae. Sehat. Alhamdulillah. Diceluk om mbok celuk sayang. Ngene. Awakmu ki aja ngenyek wong ngene iki. Lah piye? Nek golek bojo milih sing ora duwe untu apa wong sing duwe untu? Yo pilihan. Iya gak duwe untu lah weh. Ah, pilihan goblok. Lah piye no? Kok Nek duwe untu sekali nyokot tek geten tukoke bat merah mandek. Lah nek ora duwe untu, wah. Piye? Awakmu koyo dimut naga ngiwonengen keri sesuk terus setruk kowe. Dimut naga. Keri. Sumpah keri. Dimut naga. Keri. Iki keri lho, sumpah iki lho. Aduh. Kowe. Ora percaya kowe. Naga bonor. Matur nuwun Majolang. Jih Pak Sigit. Sampun kepareng hadir wonten dalemipun Buning menika sesuk-esuk kene pahargyan. Oh nggih. Ya panjenengan sing nilpun ya swargine dhewe kita. Nggih Pak Sigit. Ditelepon kan tanggapan mboten ditelepon jak mriko. Lah iya ditelepon supaya memeriahkan suasana. Lah nggih. Fa insyaallah namung saged jurung donga pangestu Nggih. kagem calon manten. Nggih. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khairin. Ambak dagelan nek tajwidmu ketok lancar, wis tau mondok apa piye kowe? Oh, mondoke kula mboten trima teng pesantren, Pak. Ning ndi mondokmu? Sultan Agung. Wah. Ki mondok rumah sakit. Ah niku jenenge ya padha mondok. Oh iya kowe kok malah kon mulih, wis mari kon mulih kok ora gelem ki ngopo aja ning Sultan Agung kae. Nun sewu, Pak. Teng mriku iso adem yuk mangan di paringi. Heeh. Terus ajeng pipis dicekeli. Iya. Nun sewu. Tangga-tangga do niliki ra leren. Tangga-tangga do niliki nggawa amplop ana sing 15.000, ana sing 10.000. Wis jenenge wong lara disyukuri Pak Igit. Menungso ming saderma titah. Sembarang dengah niku karek saking Gusti Allah. Nggih. Dadi keluarga lan tulodo ing tembe anak turunipun almarhum Bapak Kahar kang pinunjul samudayanipun. Amin. Kowe ndongake manten basa Arab ngono jawane piye? Tegese piye? Semoga Allah mempertemukan mempelai berdua di dalam kebaikan. Oh, ngoten niku. Lah mulane sesuk ijab dan kabul. Nalika semono Bapak Adam alaihissalam menikahi Sayyidati Hawa dengan mas kawin. Solawat untuk nama yang tertulis di ars. Nggih. Solawat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, mulane sesuk iki nganten kudu apal. Qabil tu nikahaha wa tasbija bil mahril madkhur halan. Kowe kok apal? Ping 3 kok wae. Ya layak rabi ping 3 nganti apal. Ping 3 sinaune Pak. Eh. Dadi wong iku urip niku ora kaya dene. Nek wong urip karo wong sekolah niku beda. Bedane apa? Wong sekolah niku nek sinau nembe ujian. Ning nek wong urip ning jagat raya niku ujian nembe sinau. Tuwa ngene iki Pak Igit. Wah, tuwa tenan kuwi ya. Tuwa wong agek mlebu bleng sopir mripate bosok aku malah diparkir nang Sultan Agung. Melek wis malah lho ning ndi rumah sakit. Lho aku lara apa piye ngoten. Wis pokoke muga-muga ijab kabule sesuk lancar dan lancar segalanya. Amin. Wah, nggih. Luar biasa kanca-kanca CFC Ngayuk Jakarta hadir rawuh. Nah, saking Bojonegoro rawuh, Kudus rawuh, Rembang hadir rawuh. Hadir sedaya Pak Igit. Wah, mantene
ahli sarjana kabeh lho Pak Igit. Nggih, nggih. Kuwi sarjana keperawatan, nggih sarjana napa niku sing kakung angkutan. Akuntansi. Iya akuntansi. Angkutan. Akuntansi. Mas Yoga Adi Mas Yoga kalian Mbak Adi Purnama. Indah ngono wae. Jenenge cah saiki ku angil-angil. Mbak Indah karo Mas Yoga ngono ya. Diwaca kabeh pletoten jenengan aku. Jeneng wong kuno-kuno kae genah kok. Piye? Paling ya Sumirah ngono wis. Terus Lanang ya Yanto. Panijan ngono kuwi. Cah saiki jenenge angel-angel kabeh. Ting transit full. Full apa aja? Full wong do turu Pak Igit. Wong pirang-pirang dina pun do rewang. Dadi mangayu bagya manten kekalih benjang. Ijab. Wah ijab lan kabul. Nggih. Dagelan metu bakso. Metu dagelan linggih bakso entek. Ya ora. Nggih. Iki tim dekorasine kok ora nyambi dekor nata-nata apa ngono ya. Wis. Oh dadi karo ngancani dekor. Karo nata kembang. Nek manten saiki apik Jo dekorane ngono kae. Oh gebyok-gebyokan ndopo. Jaman mantenmu dekorasine piye Jo? Pos kampling Pak Igit. Kok pos kampling? Walah lah wong turu kesuwen ning gone cah wedok kok Pak Igit. Oh digrebek ngono ta kowe? Lah. Sing nyekseni iki malah wong penting-penting tok. Sapa? Ana lurah, ana hansip, ana kame tuwa. Lah iki grebek. Jaman mantenan kuwi biyen iki sih apa jarik ngono kuwi dipentang terus dipaku ning gebyok ngono. Ya. Globalisasi zaman dengan kemajuan saiki dekorasi ajeng napa-napa saged. Ngene iki kena apa kok milih supaya dekor iki kok kabeh kaine niki ireng. Apa Jo kok ireng kabeh? Iku supaya ketok kaya dening cemloroting srengenge semunar Pak iki. Wo. Ireng iri drengki mboten pareng. Mboten pareng. Dadine wong urip iki kudu lembah manah pasrah Gusti Allah. Ngeten iki wayangan walah malem pasien pasien apa? Pasien kok pasien. Malem pasien nanggape wayangan. Nggonku mbiyen malem pasien iki wong walah. Nanggap wong main. Oh malah wong do remi. Lah entuk cuk. Angger sing koyen do guyu. Sing bayar mah do merengut kabeh. Koyen iki piye koyen iki? Cara Rembang koyen iki. Koyen niku nek cara permainan tenggene remi Pak Igit. Koyen iki kertu karek loro buka iso pas jenenge koyen. Nek kertu telu pas. Nek kertu telu pas iki jenenge pletek. Wah iya. Mula diarani pletekan. Ya nggih. Iya. Apal wong kene tau musuhan kok ya. Nggih. Iki diarani jangkep sedaya. Angger wis dadu, angger motone sing kembar loro jenenge kembar loro nika jenenge remban. Nek kembar telu soya. Jenengan niku lho ya. Kene iki mlaos aku wis nglalekke tugas iku kok malah dielingke meneh. Angger bar 5 metu 3 bar soya metu mesti angger iki mesti pasang mo karo ji. Yo kae biyokke ngono sampeyan. Goblok angger bar pentol 6 iku 6 angger metu diwalik niku mesti lupute ji pentol Pak iki. Oh iya. Zaman biyen. Zaman biyen nek zaman saiki beda. Piye? Slot. Lho kuwi malah medeni. Tidak boleh. Slot iki ora nggarai sugih ning malah nggarai dodolan sembarang. Wah, gara-gara slot iki ana sing adol sapi, adol sawah. Wong niku kan pun simbol to Pak Igit. Simbol pripun? Slot iku kenapa kok ora oleh? Lho, kenapa kok ora oleh? Mergo slot ora terus kere. Oh iya. Kanca kuwi gara-gara slot ana kayune kadol kabeh ngene. Ya ana ngono kuwi wong rena-rena. Muga-muga entuk ijabe Gusti mari anggone nakal Pak Igit. Amin. Sedaya sing mirsani komplit saking mriki wungon nderekke Pak Sigit Ariyanto dalange Rembang Taun. Mbah nuwun matur nuwun kanca-kanca CFC sing do rewang kanca-kanca Mas Bejo barang komplit. Ya Mas Ketut barangmu ya rawuh sore mau. Nggih Pak Igit. Mbah nuwun. Ya coba nganu tetembangan Jo. Oh mangga kula manut Pak Igit. Mbak Eni Wulandari. Wah lah. Kene.
Kene. Sing pundi to Pak Igit? Mbak Eni mriku ingkang lenggahipun pinggir piyambak. Wah. Mriki Mbak Eni. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Alhamdulillah, Mbak Eni jumeneng diiringi Solawat. tombo ati. Wah, Mbak Eni matur nuwun nggih. Nggih. Mbak Limbo yang sange. Lah, Mbak Eni manggon pinggir dhewe kok kaya truk Siba Surya parkir. Badak ketrak. Truk Siba Surya. Ayo kok. Lah supire Heri mana ndi Heri? Mas Heri endi mas supire nang kono. Ayo. Aku mbok padak ketrak. Yo Ngunduri cengelmu wi. ora. Ora. Nek Mbak Eni dadi truk, aku numpak terus ya. Kula seneng ning kabine, Pak. Oh nek kabine sebabe. Bokep. Ning kabine anget. Iso. Mbak Eni. Nggih. Menika keluarga besar Bobo Gahar Swargi ndalah Buning kagungan kersa mantu benci. Dawuhe Mbak Indah kalih Mas Yoga. Ndongake napa dhateng Mbak Indah kalih Mas Yoga? Nggih. Niki ndongane biasa napa ngangge tembang nih? Ngangge tembang wong pesinden kok ya. Sinden kok nek kiai, nganggo Arab, nek sinden ya kudune nganggo tembang. Sinden nganggo tembang. Bisa no. Heeh. Dadi piye supaya wong-wong ki paham? Pamujiku Ji, diundang Eni Ji. Iku artine panyuwunku. Oh, ngono mulut tegeske aja. Kowe sing mengartikan. Heeh, rene. Doaku. Doaku. Bahasa Indonesia. Doaku. Heeh. Ning biasa wae. Piye? Ora karo arep ngidu no. Iki orang idu, Piye? lambene nututi untu iki lho. Tak kira Wong arep muni merongos ngono kangelan kabeh. Ayo kok diubat-ubetke yo. temantene manggih hayu Mempelai berdua selamat semuanya. Wah, iya isa. tanasa bagya mulya Selalu bahagia. dadya jodoh prapteng akhir. Menjadi jodoh untuk selamanya. Wah, iya, Iya, tepat. pinter. Pinter, ambak SD ra lulus lah ya iso. Alah cara lulus ya nyalon Pak iki. Ngono. Mugi-mugi enggal antukmu mangan. Cepat. Ah, Mana? iya. Ngomong manak ngono tok to. Ya iya kuwi tok taline. Yo aja manak to, Lah, apa? kaya sapi ya. Lah kayak tenan lho. Kayak ahli anu kayak di bidang keperawatan. Dadi ku wis ahli kesehatan. Nggonku ndek wingi ki ana wong priksa, gek sing petugas ki magang.
Terus? Oh, ning gone USG sing lanang geblak. Lho kok geblak? Gambare ning TV ki bayine rambut tok, Mbak. Mosok sih? Kok iso bayi? Bayi kok iso rambut tok kuwi bayi cacat. Bayi cacat pripun? Barang pakane sadar Pak Git. Lah piye? Jebule sing bagian USG nika tesih magang kamerane kurang menduwur. Kurang ambles. Kurang menduwur. Oh, saya diperiksa. Oh, Alah kleru. mboke mlorat-mlorot ae kok. Oh, bayine kok rambut tok. Oh, berarti Jebule salah. kamerane kurang Salah munggah. sasaran. Kok kon mirsa wetenge kok dadak. Layak kok bruwet ngono ya. Lah mulane keperawatan ya harus bisa merawat semuanya. Iya, Mas. Aspek dan kinerja sesuk akeh lho. Nggih. Niku wonten awala majalah. Apa? Assalamualaikum Mas Git. Cakrane Ngerat fans club saking Bojo. Nyuwun kertek ciut rada dawa. Wo sineman. Podang kuning sesideman. Saking Bapak Slamet. Oh, CFC. Bojo. Nggih, selamat. Dari Mas Lurah Telawah nyuwun Setian Jati karo katresnan sejati. Wah, Telawah Purwodadi. Wah, lha nggih wong panjenenganipun swargine Bapak Kaharep niku saking Grobogan kok meneng aslinipun. Grobogan. Nggih, daerah Grobogan. Mula request iki yo ning HP yo pirang-pirang sing padha manto lumantar Sige channel. Niku nggih request sedaya niku. Nggih enten sing request, enten sing salam kagem Mas Jolang. Tok salam, Mas. Salam saking pengurus Pepadi Kota Semarang sami nderek mangayu bagya pungon dalu niki, Mas. Saking Mas Ketut, oh dalange Semarang. Sumben tanggal 12 September Jo dibunderi tanggalane Jo. Clear loro karo aku. Pentas spektakuler ning Taman Budaya Sambongan. Iya. Aku ditanggap ning TBS. Iya. Ditanggap nang ngene dhewe ngoten. Nggih. Ya, Milad Bikers Muhammadiyah. Penak men ya. Enak ditanggap ngono-ngono kuwi enak. Sing penting wayang aja ngantek ditanggap ning gone Arab. Kok iso? Ditanggap ning Semarang permintaane paling podang kuning, terusan tertekcit. Lah nek ditanggap ning Arab nek sing duwe gawe terus njaluk 30 jus. Kacau. Iya karek ngejusno ya, Mas. Lah ayo. Lha piye? Rapal aku. Ora hafal. Saking panjenenganipun Pak Maijen Bambang Sutrisno. Wes sesuk nanggap wayang bengi iki isih nyimak. Nggih. Izin nonton dari Kediri, lelean bersama panitia. Wah, besok malam lagi nonton. Nggih Pak Bambang. Niki bibar saking Terboyo Semarang izin kanca-kanca 12 Langsung sowan mriko. Kediri dicepake. Napa-napa ngoten pripun. Cepake kandang. nggen rasan-rasan. Cepake kandang. Nggih. Kandange dhewe kok nek awor ora karo-karuan. CFC Bojonegoro hadir sak rombongan. Wah, Pak Liono, Pak Kasir komplit. Kang Age manto dari belakang. Wah iya Kang Age sembah nuwun. Belakang kelir napa belakang layar? Pokoke dari belakang. Oh, Mbak Ira Taiwan yo salam ku kanca-kanca CFC sedaya. Oh nggih. Nggih, Pak Amir saking Ayu Jakarta salam nggih kanca-kanca Cakrane Ngerat Fans Club sedaya mawon. Nggih, cobi podang kuning. Dibawani bagaimanapun malam hari ini pasanganmu adalah Jolang. Nah, seperti malam-malam biasa. Gelem yo iki, ora gelem yo iki, engko nek kepengin mutah langsung wae ngono ya. Tak trimo, Mas. Lah iso, aku dhewe yo nrimo nak. Iya, tapi asline aku sayang tenan karo sampean. Masa? Iya. Gemes tenan lho, suwi ra ketemu kaya iki kok lam-laman ketok-ketoken iki lho lambemu. Kudu tak puluk kene. Nek ketoke sayang yo digawa mantuk. Apa ya entuk lho, lambe iki mosok entuk digawa mantuk. Yo oleh to, engko nek wis digawa mantuk dienggo apa to? Tak nggo ngeruk letong, Mas. Ora apa-apa. Lambemu kaya sekop kok. Seneng aku wis pokoke. Letongmu wae langsung ngono lho ya. Nek letong kuwi gak letong jene. Ora apa-apa, aja meneh nggo keruk, nggo kloset oleh aku. Walah, kurang apa. Kloset dhewe ya. Oleh. Ya. Rumah aku bayangin Jolang ngetuti. Aku bayangke Danion ngene kecocok untu. Aku ora. Kaya ayu-ayu dhewe. Lho apa ya ora ayu lho.
lho aku iki wedok lho. Aku wis masak ngene kok. Madhep rono coba. Hmm. Waduh kaya kontainer. Kok kontainer lho. Kontainer sing ning gone truk-truk kuwi. Ning aku ya tetep Sayang. Iki lho. Alah alah. alah jak ning mangkang ae didol iki. Kok bodol. Nadyan wujud temong peksi. Gandeng napa Mbak ini? Niki lho gandeng kirik. Sia-sia karo kowe, Jo. Ora apa-apa aku Maaf Mas, ya, aku Mas. ki jane aja pisan-pisan nek mbok kaya ono Iya. kewan liyane kirik aku gak Lah keberatan. kenapa? Nek kirik kok iso keberatan sebabe Jenengan ngerti carane mateni kirik mboten? ora. Oh, alah dilebokno karung terus gedhik ndase lho Pak iki. Masa ngono? Ora Sampeyan percaya. kok apal. Senengane kirik ngerti apa ora? Apa, Mas? Ngeleti. Ngeleti. Ih. Piye, Mas? Ih. Kok apik kowe timbang kirike. Kula pakane. Oh, asu berarti. Pak Ani. Oh, ya Allah. Kleru berarti. Ora apa-apa wong sayangi piye-piye tetep sayang. Genti kowe, Jo. Nano. Bukti sayangmu karo Mbak Eni. Agawe talining Apik ya. Suarane kaya apik jebule. Ora salah nggonku milih. Alah ya rasa dipilih wong lanang ki bebas, ganteng elek manuke padha ae. Kok meneh padha ae piye lho? Jelasno ayo. Lho, kowe ngerti apa ora? Piye? Berusaha nek kaya nganten kae keperawatan sing kakung akutan lho. Lah nek wong lanang usaha kepengin nyukupi keluargane, Mas yo Piye? dodol manuk, Mas yo Oh, dodol alah, sembarang ki iso. dodol manuk. Lho, manuk kene Semarang kae murah rega pira nang Rembang rega pira imbang. Ngono, dadi Ngono, padha ae. padha ae. Regane maksudnya. Kowe kok yo apal manuk kene. Kowe suwe to ning Semarang wis tau kelayapan tekan kene. Kula teng Semarang kawit Gang Macan ngantos mriki ngantos teko Mangkang apal kabeh kok Pak. Weh, pirang sasi kowe ning Semarang? Walah kula niki taun-taunan mung ora ndek omah kok. Oh, alah kere. Uyut zaman Terboyo kene iki rame. Wah. Ndi Terboyo ndi? Lho Terboyo niku rame biyen angger Terboyo menggok bis parkir set ngono wi terus parkir. Mas, parkirnya aja rene to. Mosok parkir rene. Awakmu mire to. Parkir set mlebu sembarang bis iki rono kabeh bleng ngantek mlebu ning gone karcis-karcis kae. Biyen urung kenal awakmu kae. Aku ya. Lah manise. Ya Lah piye to, Mbak? Mas Jolang lho malam ini kok ketok manis, ketok piye ngono. Deloke pipine dadak riasane kok kaya diwiru ngono lho. Unik tenan lho. Pipine kaya diwiru. Nggih kaya Pak, niki lho jarek diwiru iso ngene-ngene. Iki gak diwiru, Lah apa, Mas? tuwek. Oh. Awakmu saiki muni. Arep ngomong kisut to nek diwiru. Lah awakmu jen nom rayu. 50 taun kas peok-peok. Aku sik ketahuan. Kaya treke lho sing mbrebet angger mlaku. Ngono wae. Aku 50 tahun kas peok. Peok. Lah 50 tahun kas sampean Aku gene. ijek apa ora? Ya, mbah. Wong KTP ku seumur hidup. Oh iya. Terus ki Mbak Eni. Nano. Halus manis nang sam make Rada di close up ae. Nah, ngene ben cetha. Sing nonton ning HP men. Gambare ora keciliken. Oh iya, alah. Kowe kok yo iso. Alah Pak Igit. Kok kan- lagi ngerti ya. Piye mau? Nih. Set. Set. Rrrr. Alah. Telek.
Ketok kowe ora pati ikhlas nek karo Mbak Eni. Coba ben dikancani Mbak Lila kene Lil. Mbak Lila sing pundi? Nomor kalih sing saking mriki. Wah, iki aku pamor lila, pamorku ilang iki. Alah tetep ilang ah. Ah, kena nggo tombo pedes nek iki. Kok iso kena nggo tombo pedes? Ah, kinyis-kinyis, Pak. Jas Om nyuwun tulung. sayang lho. Oh iya. Alah. Aku mau nek kembang anakna. Mbak Eni Jo. Indeng. Wah, iki dhek Pak undangno keren, Pak. Ora til lila mbok kondong, aku ya kudu kondong. Aduh. Sugeng dalu Om Jola. Dalu sayang. Nggih. Pawartosipun sae. Sehat. Alhamdulillah. Diceluk om mbok celuk sayang. Lho kene ya, mau-maune Ora apa-apa saiki cah wedok nek ngundangi Jolang yo om kabeh. Ngambung tangane. Iya. Wah. Piye tangane Lila mambune apa, Jo? kok gak enak to, Lek? Coba piye ngambungmu? Sing nambungi tangane sapa? Kok tanganku dhewe? Mambu apa? Solar. Mambu Ora belajar. iso di. Anu awakmu rondok rono bagian berdoa. Kene lho ndek mau mesra karo aku ndek saiki. Alah, tuwek bagian berdoa ngono lho. Kok berdoa lho. Ih, sawangen lah aku iki karo Lila iki sak umuran lho. Masa saumuran? Nggih sak umuran anakku maksudnya. Oke, Mak. Alah ngaku-ngaku tuh. Lah iya sak umuran anakku. Iya, awakmu wis manak to? Iya. Lah iya iki. Isi ori iki. Ori urung tau dices. Coba Lil bacotke Lil. Lanjutke sayang. Suwenggan kula. Oh iya. Oh iya. Piye? Perasaanmu piye, Jo? Perbandingane karo Lila karo Mbak Eni, upama tenanan ngono kowe pilih dadi bojone Lila apa Eni? Alah mendemo 3 dina ya tetep apik iki penak iki to Pak Idit. Model ngene iki ning Indomaret wis BS-an. Mbok aja sia-sia ngono to, Gak, Mas. ojo BS-an piye? Sini. Oh ndek iki berbubuk bareng lho ngomong BS-an. Piye bar apa? Bar napa, Bu? Bubuk bareng. Bubuk. Ngono Jo mainmu Jo. Saiki ndodok sia-sia. Bubuk bareng tapi nggone dhewe Pak Idit. Lah kok iso dhewe-dhewe? Lah kono ning kamar, kula ning nggone kamar mandi. Lah pada padha kamare. Padha kamare lho. Padha kamare kowe. Milih kamar mandi apa kamar mayat? Kamar mandi. Ya wis. Kamar mandi malah Aduh. dingin sejuk ade. Bojomu Jo, nasib rusak no iso mak sinden-sinden. Mbok Pak Idit wong kalah rai menang nasib kok. Ngelek isi podang jenar. Jajali ambung tenan kok tak imbe 50. Oh mambu telek mang kok. Apa kan apa? Awakmu ki gen ketok piye ngono lho. Lah gen piye? Gen mesra. Ben ngono wae. Ibu ora usah melok-melok rene. Bu Eni lo diam kok gini ya. Halo. Aku cemburu lho, Mas. Alah kono lho kono. Kok sia-sia. Kowe tok sia-sia men kok pegel men. Wong hidup iki adalah Kuwi lho, pilih. Mas, aku mbok tuwelah ngene iki nek banding-banding karo Lila sakmu aku gak cemburu ya. Aku yo milih Lila. Lila wis ori lho delok. Mbak Eni cemburu lho. Ndek biyen lho aku ya ori ngono sing rusak ya sampean saiki wis rusak mbok sia-sia. Lila iki kok wanita sing lho kurang apa Lah to? aku kurang piye? Mbok banding-banding ngono kuwi sakit hatiku, Mas. Muga sedikit. Iku senengane satpam iki lho. Iku tunggale USG mau. Sakit. Wes. Ya, Bu. Gonmu Engko di USG bareng-bareng. atimu ni sakit hatiku lho wong wis dienggo bolak-balik. Ning biyen Jolang karo Mbak Eni kan sumpahe piye Mbak Eni kae Mas Jolang? Oh lho ndek mbene sik pacaran ngono kae sumpahe nggih. Piye? Dek, gak ana wong wadon liya sing tak tresnani cukup sampean. Wis ibarate aku sehidup semati tetep karo sampean. Ngono lho Ndek Ben kaya ngono. Iku sehidup semati ku mbiyen. Mbek saiki. Ayo, lho.
setya dhewe ngono. Kok jahat ngono? Tidak boleh jahat sama perempuan. Sing penting ngene lho nduk wong wedok tak karepno ngene. Lho, Piye? kotangan kan ngarep tok, iki kotangan ngarep guri. Kok iso ngarep guri piye lho, Mas? Lah iki Iki ora tak kotangi. iki apa to? Iki punuk. Wah. Punuk. Masa punuk dikotangi? Rugi 700 aku ndek bengi. Kok iso? Bayar 700 jebule aku mbok kei kene mulane kok halus. Ngono yo nganti esuk nglimek. Limek apa nih? Tak goleki kok rata. Kok ora ono-onokane. 700 e. Suweng ya tilek-tilek Mbok, ora obar. Ora ana papane 700. Ayem mbah. Ayem apane wong terai aku keberken ra iso obah kok. Masih bangetan ya jenengan, masa ora iso bedakno ngarep guri. Mbok kondo aku ki mbah anggere ngono ku blereng. Wis tuwek yo ngono kuwi ra iso bedakno. Genti sing tuwek jawabin nanti aja. Kono-kono, nak. Ndang, ganti. Nano, ayo Mbak Eni. Pacakno Yasin aku ben kuat. Iya. Iya saiki kok ngono Kok lho. bareng karo tahlilane Bapak. Kok yo diupeh ngono terus aku terus lang pamorku ngono. Alah, alah kok. Tiba bunga inga pangku. Walah, ya. Aku mau ada gambar pangku. Men pokoke. Iya. Alay. Penak Mbak Eni. Penak lho, Mbak. Wong penak. Ora mau lho, Mas. Wong penak wong dengkulku mblusuk. Kok jerumen? Kok iso blusuk penak? Mblusuk kebayakmu iki lho. Oh iya. Kaget aku. Layakmu nek bluk. Tiba bunga inga tiku. Aku bar nyawang lira nyawang awakmu dek kaya Piye? ndandasan truk iki piye wene. Nek omong aja sembrono. Das-dasan truk. Mau padake ndase PT hasil. Lah aku lho nyawang sampean nang nggih ketok sampean ngono. Ketok Mas Jolang. Lah ketok apa? Rayu untu tok ngono. Tuak tak ngono kae. Aku tahu lho. Piye? Ora nganggo gigi malah diarani metik. Oh, berarti sing marai payu iki. Hmm. Alah, gek abrak Penak. ngono. Nganggo gigi malah genah persnelek karek blak-blak. Jajal nek ora ana gigike. Gini. Awakmu ki aja ngenyek wong ngene iki. Lah piye? Nek golek bojo milih sing ora duwe untu apa wong sing duwe untu. Yo pilihan. Iya gak duwe untu lah weh. Ah, pilihan goblok. Lah piye no? Kok Nek duwe untu sekali nyokot tek geten tukoke bat merah mandek. Lah nek ora duwe untu, wah. Piye? Awakmu koyo dimut naga ngiwonengen keri. Sesuk terus setruk kowe. Timbun naga. keri. Sumpah keri. Dimut naga. Keri. Iki keri lho, sumpah iki lho. Aduh. Kowe. Ora percaya kowe. Naga bonor. Naga bonar aku naga bonor. Naga bonor. Ayo Lil, nano. Nyanding bisa dadi Pilek kok aja kuwatir bar iki diserot Jolang. Gelem we. Mah Bu, Irungmu disedot Jolang. mau kok ilang. Lah Bu ini pesek kan gara-garane kuwangke Bu. Lah iya mulane tak omongi. Nek pengen pesek yo gelem nek disedot Jolang. Mau kok infeksi. Lakon dibrakot. Kene wis diakui ya. Ah, Podang kuning, podang karya Pak Darno Ngawi digarap Tayub Gerobokan ya, Jo. Ah, nggih. Oh, Kene. keluarga besar Gerobokan yo hadir. Ah, Ah, kene podang kuning ki manuk beluk. ya podang kuning kabeh. Sing Mbak Eni Giantini, sing Lila Intan. Carane kaya ngono kuwi. Lah. Kianti ini kok ndek ngene. Iki kucing. Oh iya. Pardi kucing. Oh iya. Iki Budi kucing. Kucing. Pardi Budi. Lah niki Budi ya ora. Oh. Budi kucing. Apa budi kucing? Napa Budi celeng. Jare mang asu sing bener sing endi? Aku ora tau bener nasibku. Kowe wis ngerti asmane Mas Jolang sing asli Lil? Sinten, Pak? Budi sapa? Budi Pujiono. Oh jenenge. Pujianto. Oh Pujianto. Oh bojone sing apalke lho. Kathek ketok etek.
wajahnya kaya gak meyakinkan. Ayo to, Yanto. Jebule gurinanmu karo aku padha-padha Yantone, Jok. Jangan-jangan Padha. ya. Isih terah kok. Kowe aku Melani padha Trah Yanto. Isih terah. Terah Terah apa? apa? Terah sak geleme. Terae ngono. Ayo, podang kuning konjuk keluarga besar gerobokan uga tamu kanca-kanca cakrane kerat fans sing padha ramu. Buka bonang Mas iki. Buka apa, Cung? Angile lho wis aman. Monggo Mas. Dereke. Monggo, bisa. Cocok. Yen
luar biasa. Keluarga besar gerobokan ya, Jo. Nggih, saking gerobokan. Nik anu pangapunten Mak Cangik Mbak Dalem-dalem nggih. Kalau wau wonten transit dalem Nggih. pikantuk warta pamundutan almarhum menika gelang kalung ingkang beksan Mas Rito. Mas Surito. Mas Rito terus Mas tunggale wau sinten tiyang tiga pokoke Mas Farid terus Oh, Mas Farid. Nggih, terus Mas sinten ngoten. Farid iso joget coba ya. Niki soalnya pamundutan nalika duk semanten nyuwune gelang kalung pun tayubaken. Oh, berarti gelang kalung ya Mbak Yosi. Lagu. Gesit melu joget ra Sit? Ayo. Melu no, ya melu joget no Sit bari Sit. Kene neng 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 nong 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 ngene ya iki sing saka Blitar iki ya. Nggih. Blitar kutha cilik kang kawentar. Adi pengi gunung lut Sing ngayomi Blitar. Banget kempat Mata brontas sing dipimpin Supriyadi Blitar penanggune sangoto Wajapahit ana cantik penataran Blitar pelayane Bung Karno Proklamator lan presiden kang sepisan Nggih, Mas Jolang Mbak Yosi menika requestipun Nggih. gelang kalung. Oh, pamundutanipun gelang kalung. Nggih, swargine gelang Nggih, kalung. pamundutane gelang Gelang kalung kalung. ingkang beksan Mas Rito, Mas Farid, terus Mas Edi. Mas Oh, Edi, Pak nggih. Surito Pundi kali Mas Surito Farid. kalau mau pundi? Nggih. Ki CV Kampung Laut. Mana ini? Bagi ora wis tewenan. Kowe dudu. At, ayo At, kene nak. Monggo Mas Rito, Mas Farid. Kene, tak, iki lho. Mas Farid. Mana ini Mas Farid? Pak Mas Surito di Mas Surito. Wow, Mana masa ini pandegane di mana ini? masa kok ya hilang ini apa kabeh? melok ngadai snack to Mas. Ayo. Bayo. Ini luar biasa milih sasi Safar Pak Igit. Sasi Safar ini yang luar biasa kanggo daupe manten sesuk. Sapar nggih. Lah Sapar iki nalika Kanjeng Nabi mantu ya wulan Sapar, Kanjeng Nabi rabi ya wulan Sapar. Oh, no. Oh, iya. Jadi Sapar keistimewaan pun dipilih kalian. Nah, ini dia. Mas Surito. Pak Surito. Gue keluarin nadar. Iki panitia inti iki, Jo. Nggih, inti sari, inti bumi ana kabeh niki. Karo Intinya Mas- inti. Ah, Nah, Mas Farid. Nah. Ah. Pak iki kok Jawa Timur iki Farid iki ndelok mences e. Nah, iko. Ayo Eh. sing nambah udan iki ketiga jane ora butuh tambah udan ngluwur. Mas Utomo, kudus melu besok. Pak Utomo. Alah, Mas- malah duduk di situ. Mas Surito ora kita ngedelok mengucapkan Sambutan, napa pripun. Farid ayo mriki, mriki. Cahyo ndi Cahyo gen melok beksan Edi kene. Mondi. Cahyane Mas Bejo. Pak Edi, Pak Nggih. Edi. Cahyane Mas Bejo. Oh, Cahyo. Oh iya dalang ya pengendang ya elok Oh, cahya. to. Lah, Loh, Oh iya kene. Pripun monggo Mas Surito paring dawuh napa rumiyin mlingi swargine napa mawon ngoten saya. Nggih, matur sembah nuwun Pak Igit. maju Nggih. kersane ketinggal. Nalika tasih sugeng niku nate pesan Nggih. menawi nanggap Pak Igit, kula Mas Farid kali Mas Udin ken joget tayub. Oh Mas cocok. Udin, Mas Cahyo ayo Requese gelang kalung. Oh gelang kalung. Langkah. Nila sing gelang Lagi kalung kok. sing tak tampa. Ngelingake. Wah, cahya. Diet nak, diet. bocah kok Ya Allah. Yo ngalah, angger bar mangan ngombene urea. Ayo. Kene Mas Farid ngaten. Bocah kok iso. Kene Farid, ayo Farid Pak Guru, ayo dimeneng. Cahyo, Ben sik cilik Diri. bagus ngono saiki mblendong sakmene gedine astagfirullah. Ngungkuli bapake. iya. Wong keluarga besar Mas Cahyo karo Pak Bejo wis karo kene wis kaya dulur dhewe. Baik. Saudara, ke saudara. Nggih. Iki ora terima keluarga besar-besar. Besar-besar iki. Ayo. Jangkepke lek anu
parenggonane kalih Pak. Karo Mbak Ima kene. Dhewe ya ora ngatasi iki. Nah iya ki. Mas Surito ning Kampung Laut dadi chef kulino ngadepi wajan, ngadepi apa bareng iki sing ngadepi sinden. Nah, iki. Kene. Jajal aku kan rong tau roh. Awakmu kok nek kepengin digoreng, kene mah. Ojo to. Depan 2, belakang 2. Lah engko perwakilan kok kanca-kanca CFJ Jonegoro, Rembang, Jogja ya joget. Aku ngerti ya, madhep rono ya. Nah, dari sini 2, dari sini 2. Oh ngene. Ayo Le, kok malah lah ngono. Piye to? Piye lah? Madhep iya bocah iki kok kaya tau tanggapan. Lah ora. Ayo cahyo madhep rene. Gak ngerti piye aku. Madhep rene, ya. Wah. Jos jis iki diarani. Oh iya. Niki lagune Gelang Kalung. Gelang Kalung. Buka bonang, Mas. Ayo. Oh, Gelang Kalung. Kowe nggo patokan aja. Mas Surito apike. Apa
Mbak Yeni melu joget Mbak Yeni. Luar menapa ingkang dados idam-idamanipun Bapa Karswargi. Luar. Wah. Pak Kahar ning swarga nonton Mas Surita joget mesti guyu kepingin. Nggih, kaya ngentasi kumban. Ayo awakmu jare janji ape duet. Ape duet ya. Iki janji karo ngantene ajeng duet jare, Pak. Oh, ngaten. Oke. Arep duet lagu napa Mas saya? Lintang Asmara ngono. Wah, Lintang Asmara. Milih presidene sapa iki? Derek Aja no. Bu Yuyu napal lho lagu iki. anu, Mbak Lila. Mbak Lila ya karo Mbak Lila ya. Mbak Lila. Kene Lil. Sing digoleki sing legan sapa ngerti terus dadi jodhone. Ayo gebok. Oke lingan no, nek Cahyo iki senengane Lila. Mbiyen duete manis. Saiki terusan Lintang Asrama. Asmara. Ayo Lil. Spesial wis janji mbek mantene kudu ditepati. Oh. Duh. Nih. Bapake karo anake nek ganteng anake. Oke, anake ganteng, bapake biasa. Loh, Mas Rizky, hadir. Makasih Mas. Kembar, terima kasih Bar. Wah, ora ngerti aku malah hadir. Walah rawuh sedaya, Pak. Ya, Mas Rizky kembar putune Pak Bambang Sadono. Oh. Garwane Mbak Fatma. Ayo, sing wedok mubeng Jawa Tengah. Kowe Mas Rizky tugasnya ngomong kembar. Iya, yo dalang-dalang hebat. Wah. Satria Karma Satya. Lintang Asmara mengucapkan apa dulu terhadap temanten Mas saya. Semoga Mbak Indah sakinah mawaddah warahmah. Wah, amin. Pendapat Mas saya tentang Mbak Lila bagaimana nih? Ini masih jomblo loh Mas saya. Ayo. Biasa. Biasa menjadi seorang teman Oh, ya. iya. Wah, cah iki kok ya. Ono heri beh. Padha pedhote. Isih dadi gali terboyo. Walah. Iya. Bar terboyo tutup. Metune baru setanan. Ya iya, heeh. Oh iya, kuwi tanggoku ngarep omah saiki hijrah ngono kene. Iya. Ayo geset ikut joget sini. Ayo geset. Sini. Nah, geset. Joget sama Mas Ayo, ayo. Nih, ya.
Sama bule ya. Iya. Dituntun Mbah Jolan. Ya. Yo, Lintang Asmara dados. Tengah kene boleh. Siang pantara ratri mong eling manis ing ati setiaku bisa handuweni marang sang Yasul Lasri. Tengah dong sayang. Wong ayu tresnamu kinarya tampa susah jroning batenmu. Senadyan ngarungi banyu sekara rasaku ora bakal seta. Iki kok sampe nyawar piye iki? Boleh bebek Jawa. Goyang kaset. Goyang. Siang pantara ratri mong eling manis ati setiaku bisa kanduweni marang sang Yasul Lasmi. Baleng
makasih. Mas Adi semuanya. ajenge nyanyi. Wah, wedine kaya ape dihukum. Dasare Cahyo iki kendangane iki ya apik. Nggih to? Wah, lah elok kunjai. Ah mbok ngendang to Le. Yo ngendang ini yang ngendang sik. Nah, ngendang. Wah. Oh. Seneng bocah kok manutan. Lho piye? Gudi. Angger sing nembang terus pak. Kowe ora ora ngerti to sejarah kok iso ono sekarang kopak kuwi. Napa to Pak Git? Biyen ki nalika pentas campur sari ki mike bem ki sing tengen sing kiwa beme mati dadi. Nah. Pak ngene karo obo tukang son sing ngene. Pak dadi aku mung ngene tok iki mergo mike sing tengen iki mati nggon bem. Oh. Terus sing ngendang kreatif gandeng mikir pak karo kabane ngene iki karo ngene. Walah riwayate berarti tukang sone sing ra mudeng ya Pak Git. Ndadekke sekaran pak kopak. Ya. Heh. Ngono. Pak. Iya. Ah. Mbak Yeni nyanyi, Mbak Yeni. Nah. Oh, Oh mantene, cocok mantene. Ayo. Di calon mantene berjuang. Mbak Indah karo Mas Yoga nggih. Ayo. Putih. Arep nembang katresnan sejati nomor arep nembang nopo? Wah, nggih, Pak Git. Putih Mbak Indah. Ndi Mbak Yeni, mantene putih. Oh, monggo Mas manten. Metaraman totok. Monggo Mas manten, Mbak manten. Monggo Mbak Indah. Nembang bebas, Mas. Monggo Mbak Indah. Mbak Indah. Ya. Ono, Jo. Lah ini Oh, Mbak Indah duwete ape topi saya bundar ketara ngene-ngene. Oh, isi. Ya, ngono kuwi nganten nyari isinan ra kaya ene mbiyen nganten malah melu sembarang barang. Kuwi nek ngantenanmu biyen piye Jo jaman dadi manten anyar kuwi biyen pengalamanmu piye? Walah, jaman biyen niku manten anyar niku repot Pak Igit. Kok repot? Ajeng wedding night niku angel mbah. Kok iso angel? Angel wong omahe dibubari kabeh gedheke sing buntu malah nggon gula bloko. Zaman biyen. Ape ngejak wedding night ora iso. Ngantene wedok turune malah awor bae, awor makane dhe, makane lek. Alah. Bareng dikode diantem jajan sing kenek malah Mbak Edok. Terus? Sing tangi Mbak Edok. Heeh. Mangaleh tombah kula ajeng malam pertama mbek bojone kula. Terusno le gak apa-apa pengen roh polahmu. Iki mau request saking Mas Lurah Telawah. Wah, saking Telawah. Katresnan sejati. Nggih. Coba Mbak Ida Lala. Gini. Ikut joget enggak apa-apa Mbak Ida sama Mas Yoga. Mas Yoga sama Mbak Ida joget juga enggak apa-apa. Ayo menemani aja. Yuk sini. Sini Mbak Indah. Mas Yoganya belum ada. Belum di sini. Istirahat, ngelumpuk ke tenaga. Oh, itu di belakang. Oh, Nah. Mas Ketut nggih lenggah jebule. Ayo Mbak Indah ke sini sama Mas Yoga santai aja. Ceweknya ini Ini sudah. mumpung di dokumentasi YouTube Sigi Channel. Nah, ini enggak apa-apa. Sumben Mas Yoga karo Mbak Indah nek wis sepuh cerita karo anak putune. Biyen. Putuku mbiyen mbahmu dadi manten nanggap wayang. Nah, Dalange Pak Sigit, dagelane Jolang Suwargi. waduh alah. Lho Mbak Indah wis duwe putu. Oh nggih le, Pak. Cerita karo putune. Masa ape urip terus ngono. Wah, Mas Yoga mriki karo Mbak Indah. Oh iya. Nah, mantene, wah calon mantene jilbaban. Iya. Klambine kaya Ijo. kaya kelopo. Kaya pecah.
Ket tahu. Selamat malam Mbak Indah. Selamat malam Pak Igit. Pesan dan kesannya apa? Kesannya apa malam hari ini? Wayangan terus adik mau dalang sik ndek mau. Kesannya sangat rame, nggak terbayang bakal seramai ini yang datang. Nggih. Padahal kan di Semarang jarang banget ada wayang, tapi ya untuk malam ini yang hadir Banyak Luar ya, Mbak. biasa. Wah, Niki berkat serawunge Bapak. Mergo Bapak niku kancane akeh, sak tanah Jawa kancane Bapak, CFC kancane kabeh. Mula sing rawuh dalu menika nggih kathah, Mbak Indah. Pripun pun siap ijab nggih sesuk. Jo diajari sik ngenjing ijabe basa Arab napa basa Jawa napa basa Indonesia? niki Mas nyuwun Yoga. sewu Mas, nyuwun Mas basa Yoga. Arab napa basa Jawa. Bahasa Indonesia mawon. Ah, berarti coba dites dulu. Ayo. Piye latihan? Ayo tes dulu. Basa Indonesia piye? Nah, gini tangannya gini. Sesuk agar Pak Naib wis ngene jenengan dipenyecet langsung kudu muni nggih. Oke. Piye? Kopil sik kok atuh-atuh. Sing atuh-atuh kae. Kok malah kene sing atuh-atuh. Mas Yoga, ini Anda sudah siap dinikahkan kepada orang tua yang mewakili pada saya. Setelah tangannya set gitu langsung saya terima. Oke? Oke. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir. Obintu nikah habatas wija bimahrimatul halal. Saya terima nikah dan kawinnya Indah binti Kahar almarhum dengan Mas kawin. mas kawin tersebut tunai. Ah, sah. Weh, sesuk iki mesti terus wong-wong do muni sah. Ngono lho, wah mbiyen kowe urung dikonokno wis blagluk kae. Blak-blok iki ngopo? Deplok wae iki. Deplok. Hah, wis hafal nggih, wis hafal. Mulane awake ora semlongot Pak Igit. Lah, Wis piye? siap. Nah, siap nggih Mbak Indah. Sebagai perawat jenengan malam pertama apa yang perlu Anda tanyakan? Ayo. apa Pak D diajari Rien? Ya, Diajari Pak D. seandainya saya ini ceweknya sebagai perawat pasti pakai kode. Kodene piye? Jangan lupa sehari 3 kali. Minum obat. Wah, yo nggih mboten to. Ora usah nganggo obat, alami mawon. Sing kene akuntansi gimana Dek finansialnya? Sehat napa mboten? Lancar Mas. Oke, nggih. Siap. Lagunya apa Mbak Indah?